Selanjutnya kita izin untuk memasuki petilasan ini. Kita masuk dengan juru kunci Nimbahno, membukakan pintu masuk. Karena di sini ya dipersilakan kita masuk melihat suasana yang ada di dalam. Ada dua bangunan terlihat jelas. Dan lokasi ini sangat-sangat bersih sekali. Bangunan ini kecil dan besar. Nah, karena ini belum tahu, nanti kita tanya-tanya pada Mbah No untuk penjelasan lebih lengkapnya. Ini sudah memasuki lokasi dari Trah Mojopahit. Kali Mbah No niki nuwun sewu Mbah No ajeng tanglet niki. Untuk pembangunan perigi niku usahane dari keturunane Trah Mataram, termasuk jenengan, dari masyarakat sekitar atau mungkin dari pemerintah kabupaten niku ada yang kesini mboten atau mungkin ikut membangun? Nggih, kula pribadi Pak Kali Pak Cip, Pak Cicip. Pak Cicip nggih. Awal-awal iki kula pribadi kali Bu Wito kula, kali nyayang kula. Pertama awal pertama lho niki. Jadi ini aku lagi membuat ini sing empat kali. Empat kali tahap, empat gini, tahap. Empat tahap ini aku lo. Pembangunan. Pembangunan. Cara di rupiah pun kelas pinter nggak tadi? Boleh. Wadah pak. Wadah sih. Tadi song itu intinya nggak tadi. Ini termasuk usaha Kak Cicip kali keluarga Ninjen dengan nggak tadi? Nggih. Mungkin sakit membantu nggih Pak Cip, ngoten. Sakit menunjukkan cerita yang di sini, mungkin tempat-tempat yang bersejarah yang ada di sini niku pundi mawon niku. Nggih, sung niki nggih Syekh Abdul Kholik Pak. Syekh Abdul Kholik. Syekh Abdul Kholik iki petilasan nggih. Ceritane Syekh Abdul Kholik riyen kan temu iki topor ngoten Pak. Nggih, nggih, nggih. Niki lah topo teng mriki niki kalih yani kalih yaken. Langsung sak Mbah Dal Kholik teng mriki kula penting peseni. Nggih. Okay. Ya mbak niku enten wali wis alene gak percaya iki aku mlebu nang kene kuwali. Kuwali iki ana Majapahit iki lha niki desa tiarane enten rejane zaman di sinakno kraton Majapahit gaib niku. Oh, kraton Majapahit gaib. Nggih niku. Selain tempat mriki, mungkin niki kan tesih wonten napa jenenge kendile acara critane niku. Nggih, niki enten kendile Pak niku. Oh, enten enten kendile niku. Nggih, terus selanjengipun selajeng niku niki Pak, niki nek ketingale nggih. Nggih. Nek ketingale kan wit ploso. Nggih. Niki wit ploso niki nggih secara fisik ya. Nggih, sampeyan niki. Nah, niki asline niku namine Trondro. Wit Trondro. Wit Trondro. Tiang Pak. Secara gaib wonten niki. Nggih, 50 tiang nggih, secara gaib niku 50 tiang sonten santri-santri. Saking kudus Pak. Nah niki ki anu santri niki murid e Sunan Kalijaga. Murid e Sunan Kalijaga sing jenengan critakake teng mriki ngoten. Nggih, nggih. Mungkin dari mriki ketingale kan dari mriko dalane kan anjur mriki ya. Nggih, nggih. Kok teng mriki kok ketingale kok dhuwur nggih? Nggih, dhuwur Pak niki Pak. Tingginya niku dari pendopo Kraton Majapahit atau di Lemah Putih ini 150 Pak tingginya nih. 150. Tapi mboten ketinggal saking Lemah Putih mriku nggih. Nggih mboten. Terlindungi. Lah nek anjur mriki Pak enten tegak ketiga niku nggih. Niku karan Gunung Kendeng Pak. Gunung Kendeng pas pertigaan masuk niku nggih belok mriki niku nggih enten telon wae nggih masuk mriki masuk teng pendopo mriki niku namine Gunung Kendeng. Gunung Kendeng. Nuwun sewu Mbah No. Niki cara nganu kan mungkin tradisi-tradisi masyarakat sekitar niku pun mengetahui sedaya napa sebagian masyarakat. Nggih pun mengetahui Pak. Pun mengetahui. Pun mengetahui sedaya nggih. Mungkin untuk upacara ritual-ritual teng mriki niku setiap hari nopo niku? Hari Jumat Pak. Jumat nopo? Nggih sak anune sing penting Jumat hari Jumat. Malam Jumat apa? Nggih malam Jumat. Malam Jumat ngoten kan. Malam Jumat. Tapi nek adat saking mriki lho Pak nggih. Nggih. Nggih nuwun sewu nih. Nek adat saking Mbah Sadel Kulik niki Jumat niku kudu Jumat Wage.
ngoten. Sangka gaib lho Pak niku. Tapi gandeng Mbah Sadul Kulik niku menyadari wong kok bancaan kok ngenteni 8 dina kesuwen. Nah ceritane cara kepengin wong apa-apa nang kene, kepengin dodol lemah nang gage payu. Bakulan kepengin ndang lancan, intine nek ngirim kudune nek adate teng Jemah Wage. Tapi dene Mbah Sadul Kulik niku menyadari akhirnya sementing dino Selasa kali Jumat. Selasa Jumat ngoten. Nggih, akhirnya ngoten. Nah, mungkin ini tempat ini kan karena ada terah keturunan Majapahit yang namanya kerajaan. Apakah niki wonten mungkin keturunan dari mriki mungkin teng luar daerah niku wonten mboten niku? Luar daerah saking mriki, Pak. Nggih. Nek saking mriki nggih alirane sing teng Gunung Lawu, Pak. Gunung Lawu. Nggih, sing sing Majapahit niki. Brawijaya niku. Oh, berkaitan dengan Brawijaya. Brawijaya nggih. Mungkin ada mungkin keturunan dari sini, mungkin ada yang dari kerajaan-kerajaan. Nggih, sing waktu niku wonten mboten sing dugi kan mriki. Nggih, dugi Pak, sing king Lumajang nggih dugi mriki. King Tugan dugi mriki, King Kadilamu dugi mriki, Kudus dugi mriki. Wah, banyak sekali nggih sing dugi. Lah tujuane mriki pripun niku? Nggih, intine Pak, nggih intine nggih selamatan sepisane kaping pindane nggih kirim donga leluhuripun sing teng mriki Pak. Oh, kirim donga leluhur-leluhure ngoten. Mungkin nganu rencana ke depan wonten pembentukan buku-buku salsiah apa istilahnya keturunan-keturunan. Nggih, biasane nggih ngoten niku sing ditakoki kula Pak, tanya kula. Pripun mbah sejarah mriki-mriki ngeten-ngeten nggih ngoten nggih tiyang enten tamu nggih ngoten niku. Ngoten nggih. Nggih. Mungkin ini ada titipan dari gaibnya jenengan untuk kehidupan di dunia mriki wonten mboten niku titipan untuk uger-uger atau jangan. Nggih ngoten Pak, nggih nuwun sewu nek titipane kalih Mbah Sadul Kule kalih Mbah Yani ya kene iku intine ngoten Pak. Nek mriki niku ken beto kembang gading, kembang mawar, kembang melati. Tiga warna. Pesene niku nggih. Nggih, kembang niku. Ngoten. Ken beto niku. Lah nek dene iki ambeke nek lali kok jenengan soal mriki kok lali mboten napa-napa nggih dhewe sepura sementing jenengan intine tielingno. Oh, nek kedua kali beto kembang niku nggih. Nggih, oh. Tiga niku kalih beto niku menyan madu. Menyan yang madu. Jawa, biasanya ngoten, Pak. Nggih. Ngoten. Wong iki ambeke niku kejawi nggih saged, king abgama nggih saged. Nggih. Nyatane nggih. Santri nggak atah ke mriki. Nggih. Nah, suasanane memang segar sekali. Berarti ini berupa petilasan ngoten nggih. Mboten makom ngoten nggih. Nggih, intine ki ambake ilang musno, Pak. Ilang musno cara. Ambek ambles damel gluwangan ngoten niku. Oh. Niku kan pendamel kotak, Pak. Niku wau nggih sak bentuk klik. Ya ambles, ambles niku ngangge sikut. Nggih, cara istilahnya muksa ngoten nggih. Nggih, muksa. Nggih. Pak Toto potong mriki, ya mbake tan cerita-cerita kalih Mbah buyute kula, kalih Mbah kula, kalih Bapak kula nggih. Kalih kula niki. Nggih. Dadi ne 4 orang Pak sung teng mriki wau ne, 4 kula niki sak niki kantos kula ki Mbah. Nggih, matur suwun. Sudah ada penjelasan dari Mbah No. Saya ucapkan terima kasih kepada Mbah No dan terima kasih juga diizini masuk di lokasi petilasan. Yang petilasan ini itu banyak sekali wilayah Kabupaten Blora itu belum mengetahui bahwa di sini itu masih ada terah Majapahit. Ya alhamdulillah masih ada keturunan Majapahit yang masih hidup sampai sekarang ini, jadi dapat penjelasan.